Ayo. Tak tunggu karo udut sik. Nah, ndang le dan le. Yo. Ya. Yo, terang tak. Awas. Tua ketiga, maju. Mundur. Maju. Mundur. Jaipong. Legu. Nah. Awas, alon-alon Den. Awas, yuk. Lentak. Tua ketiga. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Jaipong. Legu. Tak tes siji. Wit saka Mbak Lia. Ping pindho Den. Terang tak. Tua ketiga ngono Den. Ayo, Mbak Lia, awas. Nganti ora apik, hati-hati, tak tengi dhewe. Mumpung bengi iki bebas aku. Ora nek sing mlilik iblas ket mau. Streaming loh Mas. Yuk. Streaming loh. Tua kapat. Lentak. Tua ketiga. Maju. Asik. Mundur. Maju. Mundur. Jaipong. Blegu. Aduh, jaluk ndok. Iso ketok empuk ngono ketok. Menggoda. Mbak Nur. Awas. Tua keempat. Terang tak. Tua ketiga. Maju. Asik. Mundur. Maju. Mundur. Jaipong. Blegu. Asik. Iki. Nah, mbok nom ayo, Mbak. Nyapa, Ces? Kok yo iki nyapa? Awas, yuk. Tua keempat. Asik. Maju. Mundur. Jaipong. Blegu. Aduh. Ngene iki tombok mobil siji gelem aku. Mobile sapa? Inses karo ngadet. Mas Untung. Kalem. Sinden kalem. Oh iya. Ngamunten nggih Mas. Aja grogi lho, Den. Ngerti bodiku sing seksi. Ayo. Nyelentak. Terang tak. Oh, terang. Ayo, Den. Mas, ayo Den. Terang tak. Tua ketiga. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Jaipong. Blegu. Pangapunten ibu-ibu ingkang nembe ngerbini petenge dikebuk nggih. Amit-amit jabang bayi. Lah nyapa? Nyapa? Ben duwe anak sing ayu kaya kowe. Alhamdulillah. Jat, lunggone nduk. Nggih. Jat. Bocah kok ayune kaya ngono. Mata genit mana mata genit? Alalala. Bibire seksi ngendi bibire? Alalala. Kuwi iki lho, ora iso balik. Tua keempat. Langkah.